Suramawahyut Wengyang Cendra Gorarupa Bangsa skadi angin bangsa keprapan silo kaplasan satu
maca manik sejatining alam kang tinuding jagat paman surati mantra awun-wun wonten pangandika ingkang ngadhawuh nggih anak Adipati Baswara Kangsa tumapaking dina iki nggonku bakal miwiti ngungkih cara budidaya ngreka daya jungkeng kawibawane Ratuing Mandura Prabu Basudewa. Oh iya. Sono adon-adon jago iki nggonku gelar karti sampeka loro gawe. Loro damel liripun kados pundi nggih. Karo nyilem karo ngombe sambil menyelam minum air yo karo nyilem karo ngombe sepisan aku pengen ngrebut kamukten negara Mandura sing angka loro aku bakal goleki anak Ratu Mandura Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng sing jare didelikke ana ing Widara Kandhang ning diopyak dening Wadya Balaku Kakrasana Narayana lara ireng ora ana sing ana wong kempong pirut jambul wanen sing jenenge Demang Sagopa. Oh iya ngesaken dawuh. Dina samangka loro gawe sepisan jungkeng kawibawaning Ratu Mandura sing angka loro golek tedak turuning Basudewa. Sing besok calone bakal diwene panguwasa ana ing bumi Mandura. Sendika ngesaken dawuh. Mang toto yo diwiti adon-adon jago lawan jago saka Mandura. Sampeyan menang aku dadi ratu. Nggih. Yen aku ratune sampeyan patihe. Nggih. Yen aku dadi ratu ning negara Mandura, badhe kula golekne kamukten sampeyan sak keluargane klebu kula. Kula mboten badhe gagas nek kula dadi ratu, mboten badhe gagas penandange para kawula, bakune kula kalih sampeyan iso dadi wong mubra-mubru, iso dadi wong sugih. Yen perlu wong Mandura niki mengke pajeke badhe kula ndake 250%. Oh iya. Nggih, ngestaken dawuh. Pun mang manut kula, mengke sugih-sugih. Wong urip teng donya goleki napa? Nek mboten sugih, urip pisane golek rekoso. Menik golek moyo, nggih napa mboten? Cocok lah nggih. Mila sampean kudu menang. Nggih. Kula inggih badhe. Nggih, kula percaya kadigdayan sampean. Kok kula giring wonten ing Blapar Kawat Jangat Cinencang. Wi. Alun-alun Mandura banjir menungso. Keblak papat 5 pancer pengen nyekseni kaya ngono to ramene adon-adon jago sing digelar ning alun-alun negara Matubaya. Jan kaya lautan menungso sing nonton ora nganti iso obah paribasane. Wih. Pundi jago wang Mandura mangke yen sekedap wonten wingking nika. Pun entuk jago sampun. Tak kira jagone wong Mandura ora iso ngalahani jago Mansurati Mantra. Nggih, mang mriki sekedap tasih nelasaken bakso sak mengkok. Iki jago badhokan iki ra. Pundi jagone wong Mandura sekedap Pelaturi ngerantos. Yan yak sadar lu.
teka ngeget-geti wong. Sapa iki? Jago Mandura Etian Parak. Malah turu boten sinten sing tilem iki ora. Bar mangan malah turu ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lurigin sanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu mukara moyak mayek saking tias bali woro lumare sang kandung Tuhari Sumitra tanaya parandre sinten Jago Mandura Pak menika lari saking paratapan Saptawarga pun Bratasena. Bratasena Paman Grasena. Nggih. Kula namun derek kersanipun angger anak Dipati Baswara Kangsa. Kandheng Jago Mandura Jago kula sampun siyaga ing diri saweging gati adon-adon iki ora ditotoi, ora gayeng. Totoanipun sak miliar wantun, sak triliun wantun. Brojok wantun, praon wantun. Nek wani terus dipolke totoane. Dipentokne sisan Burmanuk menika tegesipun waton Jago Mandura si Brata sinten Bratasena ing tumekeng lena tegese mati Ratu Mandura Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo ninggake Mandura ning kosok baline nek Jago kula sing kalah mboten namung bumi Sengkapura gulu kula sing kula udhokke pripun Aman. Piye Bratasena totoane negara? Ditakoni nek malah gereng. Piye wani ora totoane negara? Yen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi-wedi. Tegese yen wani ya wani tenan. Kowe wani apa ora totoan negara? Mergo nek nganti kowe kalah, negara Mandura bakal rubuh. Tak totohke nyawaku kanggo negara Mandura. Tegese aku wani. Yen kowe wani, pun paman ya wani. Pripun, Paman? Nggih. Totoane negara, totoane nyawa kula wantun apa mboten? Nggih, wantun. Nah, nek sampean wani kudu nganggo surat perjanjian sampeyan tanda tangan tapasma wonten mriki. Loh, niki pulpane. Niki surat kekancingan nek nganti ana mblenjani janji niki sing bakal diunggahke wonten ing hukum negara Mandura. Lah wonten mriku. Lah sak nginggile asma panjenengan niku mang tanda tangani. Nggih. Kula wonten sisih mriki, niki kula tanda tangani. Men saya bakoh, men saya rasa, perjanjiane kudu dingenekke. Napa niku? Setempel ngoten. Cara saiki lek ora disetempeli ora iso metu duwite. Nggih. Kula gawane niki nggih bukti yen to kula panjenengan wasana petung ing mapan wonten nggih ngestaken dawuh manggawa munggah Jago sampeyan wonten ing Blabal Kawat sanget jenengan. Ayo Bratasena, ya. Nek kowe kalah negara Mandura rubuh. Tegese harus menang. Bagus.
golek selamat iso didegelakne iki lho. Parat temenanan ora. Turune mboten sinten lho sing dilem ora. Turu. Kula bar entek rawon sak piring niku. Mripat kula rada buyuyut ora. Jagoku kudu menang. Bratasena kudu mati sendika. Mang munggah wonten ing pepanggungan kula keploki nganti kaya dara muluk. Nggih. Mati dening ukana lho ora. Ai ning kene ababe ora. Mbah, mamriki Mbah. Nggih. Dos pundi? Jagoku bakal tarung, nggih. Nek miturut panjenengan, jago kula supaya menang kudu madhep teng pundi? Madhep ngaler. Madhep ngalor, nggih. Sebabe posisi dina niki naga taun menika posisine wonten lor. Malah nembe jagongan kali naga sari barang, dadi komplit teng mriku. Kok panganan nggih tiba kemil niku menang. Niki totoaning negara, totoaning nyawaku. Piye carane supaya menang? Nggih, pun to mang percados kalian kula. Oke, sing do golek teng kula niku sasate berhasil. Pengen dadi lurah niku takon aku, kula syarate nggih dadi lurah. Pengen dadi dewan niku kaya sing do sambat kali kula, sasate do dadi kabeh. Lah sampean pengen dadi Ratu Mandura, srana menang adon-adon jago, sampean mboten kleru nek golek dukun kula. Ngoten. Nggih. Jago kula calone menang napa kalah? Kula hitung dina lan pasaran kula gothak-gathukne kok temune angka 6. Angka 6 nggih. Angka 6 tegese angka 6 niku tegese menang. Buktine 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang puman percaya kula. Loh, niki nggih tuku rokok, leh nyapa to kaya ngene iki. Dadak ngono barang ki nyapa to. Niki rezeki nggih panjenengan. Karo sapa? Wong kula niku nggih sampun ikhlas mbantu panjenengan. Purun apa mboten? Purun rezeki kok tak anggite ora. Sepi-sepi kaya ngene kok dikai dhuwit ra gelem. Lor kidune tan kula weda ping prongos ngono kok. Rezeki kok ra dikeke. Ora ditampani ora. Mang dongake nggih. Zaman pun meneng nalikanipun nggih nalikanipun jago sampeyan gelut wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang kula mboten badhe meneng. Pripun? Kula ubengi Blabar Kawat. Saman ubengi tok mboten. Kali kula sebari uyah. Uyah tok kali tahu. Sak petise barang terus mengke mengangang saged tiba kemil niku tiba menang. Matur nuwun, sami-sami. Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk dhuwit. Dari informasi rada adoh sithik neng muneng kok enek cahayu iki tenanan apa ora. Lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure 20 taun nggih Cik. Model iki mripate ngriyip kaya Cina. Ayune kliwat ukur jane tenanan apa ora? Iki to. Nggih, Mbah. Lah iya pira iki? 200 150 nek gelem. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Oh, wah, ya, wah, woi, ah, ya, was, wah, ah. Tambah 100 tanduk ya nduk nggih Mbah. Lah ya aja ngel-angel. Wong dagangan ora kulakan nek angel ya.
Kok mboten dangu ya Mbah, awakku ora patek fit iki mau dadi. Ya serake tanganku kene nggih tamba boyok keju lah dadi. Engko kapan-kapan aku entuk duit aku rene. Sapa mau jenengmu? Sukiyem, Mbah. Lah iya. Ora aku duwe-duit tak rene neh, jan luar biasa. Nggih, Mbah. Nganti lali ndak gelok. Wah. Tuwek polane. Sekara bala kang tumingal Sekara bala kang tumingal prang campo samya mandali Ratatet wileteng kota Dah iwangkung mangun canidi Benjang sangaji mija adinyong dali Wos Terus kasura mangga saya putra sing awrake Rata Sena wah ngereng jagate kaya lindu para kempo apa kira-kira wis mok pikir nggonmu bakal wani lawan aku ana blabar kawat jange jenencang dudu papane wong nyang-nyangan anane wani utawa ora menang utawa kalah lara utawa mati wah lada kowe ora kulak pawarata ado pangrungu sapa mungsuhmu uta tilas abdine negara Gwagra Prabu Gorawangsa Surati montreng ing sekti Mandraguna pramira jeng Malagan ora sah kakehan sesumbar hayuk nyododo endi dodo wah nekat temenanan kowe Bratasena kurang-kurang bejane tak sao tak dengkek kokop getemu ora minggat tak giajul pecah ndasmu
Yo. Ah. Oh. Wah. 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 Hei, mati. Hei, ah, woi, ah, oh, ayo. Woi. Woi. Wah. Wah. Woi. Pas. Pan. Oi. Pan. Oh. Tuh. Pan. Wah. Oh, ah. Yo, yo. Run. Wah. Wah. Jebone sih kayak. Jogene ning kono ya dalang kok wae ya. Hei. Oh, hey. Makasih, tos sih. Go.